Wis ketemu maning iki Cak karo channel Pak Ompong Kloyoran. Kali iki kita berada di jalanan Pantai Ulele, Kota Banda Aceh. Kali ini kita mencoba untuk melakukan motovlog. Nah, ini kita lagi berada di jalanan Pantai Ulele nih Cak. Ikuti terus ya Cak yo. Matur suwun sedurunge kayak kanca-kanca sing wis subscribe channelku ya. Suwun, oke, suwun sangat. Moga-moga sing wis subscribe iku padha lancar rezekine, sehat badane, lancar urusane. Utang-utange padha lunas, kredite ndang lunas. Wis mantep. Lah iku Cak. Ketok iku eneng wong loro numpak motor iku. Nah, gawa balon bebek ki anake arek nang panti juga aku Cak. Nah, iki kita saiki eneng nang jembatane Ulele iki Cak. Jembatane Ulele kita nang kene iso ndelok sunset. Nek gak percaya delok konten aku sing tentang sunset iku ono mantep Cak sunsete. Eneng suara pengajiane cerak masjid nang kene. Nah, kita saiki wis memasuki kota Banda Aceh iki Cak. Nah, iki wis ning portale. Nah, iku ning portale. Jadi kita iki wis nang kota Banda Aceh arep memasuki Pantai Ulele iki Cak. Gerbang keluar masuk ke nang Pantai Ulele. Nah, ikuti terus Cak yo. Nah, kita wis arep masuk iki Cak. Nah, iki Cak, kita wis nang berada di dalanan Pantai Ulele. Nah, iki jadi kita coba melakukan motovlog sik Cak yo. Iku nang ujung kono iku ketok Pulau Sabang Cak. Nah, jadi nak sore atau sore hari atau pagi ngono kan, nang pinggir dalan gini iki oke wong padha jagong-jagong lah. Padha mangan jagung bakar atau bakso goreng atau bakso bakar. Rame iki Cak nang kene Cak. Nang kene kita iku iso mancing, iso ndelok wong mbok ngopo-ngopo lah Cak, pokoke oke kegiatan nang kene Cak. Iso ndelok Pulau Sabang iki. Ketok ae Pulau Sabang ya Cak. Nah, kok Pulau Sabang. Nah, wis ketok wong kumpul-kumpul padahal iki isuk-isuk Cak, iki sik jam 09.00 iki. Sik jam 09.00 isuk, cuman matahari nang kene iku terasa kaya wis tengah hari. Panase pol seger nang kene, enggak perlu mangan, perlu es ae mbek. Banyu wis. Nah, iki kita sampai nang Tugune Ulele iki Cak. Oh lah situ kan dari ini. Oh lah, Tugune Ulele iki Cak, kita muter sik. Nah, muter. Apa? Apa tuh? Nah, kita sampai nang Tugune Ulele iki Cak. Ketok ae. Tugune Ulele teko kene ketok kayak Sabang, Pulau Sabang. Nah, iki Cak, Pantai Ulele, Pantai Cermin Ulele. Nah, nang Medan nang Pantai Cermin cuman buat banyu butek. Banyu butek gak enak. Nah, oke Cak, simak terus ya Cak yo. Piye motovlog kita nang Pantai Ulele iki Cak. Dapat nih? Iya, dapat. Iya. Oh, jemblang nih. Iya. Nah, iku nang pokok jemblang. Oh, jemblang ini kan kita tentang buah jemblang, buah keramat itu jemblang. Legend. Keramat pula. Iya. Nah, ini sekitar belas ini tuh juga ada pantainya juga Cak. Airnya itu jernih. Iwake pun oke, iso mancing juga. Rekreasi mandi berenang pun iso juga Cak, asal gelem. Cuman banyunya jernih Cak memang. Karena memang banyu nang Banda Aceh iki laute yo resik-resik yo jernih-jernih. Ora budak, cuman yo iku panase yo ampun diji. Yo wis Cak yo, sampai nang kene dhisik iki kita arek nang Pantai Ulele arek berenang-berenang iki Cak, nggo bocah iki Cak yo. Nah, bagi kanca-kanca sing wis subscribe, yo matur suwun. Nak sing gurung subscribe, yo monggo subscribe gratis ya Cak.
Terima kasih. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.